Mas Bejo. Spesial buat ibu. Monggo Mas Bejo. Pak Bejo monggo. Ayo jogetin Mas Bejo yo. Pak Jenggot. Monggo bapakku. Monggo Bu. Rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayuh lintang. Papi sudah datang. Pak Bejo. Sugeng rawuh Papi. Jangan masuk dulu, nanti iringannya ke Bogiro. Jangan masuk dulu nggih, mohon izin. Pak Haji Ronan matur nuwun. Masuk ke dalam dulu. Nggih, ugi Bu Haji. Monggo Bu Haji. Tak rewangi papi gedhe Pamrike. karepe luluh katine. Owe owe oma, owe owe oma. Mong seleramu kanyata angeli. Sugeng rawuh Pak Haji Ronan beserta Ibu. Sugeng dalem. Ya Allah. Sapa sing ora kedanan Lipate. lala lala awe awe Owe owe oma, owe owe oma. kagugah rasa atiku yen hanyawang esep lan guyungmu. Sayange anakku loro wis rono. Ana cakot kembang desa. Owe oma, owe owe oma. Apa bisa keturunan momong putra urip bebareng. Aku kedanan Rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan
Om Bejo. Duh, anu goyangnya selurin. Nah, engko lagi jingkrak-jingkrak. Tak remangi pati geni pamrih. Motivasi komunitas spesial buat Mas Bejo. So. Yo, Sukowati campur. Ayo, joget semuanya. Maju lancar. Ibu kan buka tas tak kira-kira gue kita. Ternyata sodakoe masih ada yang ketinggalan belum diatur ke. Kowe wis pede ngono. Wis pede, Ibu aku ngono Berarti wis tuasan. roto Mas gitu. Eh? Wis roto berarti. Iya, roto alhamdulillah. Iya, Pak No. Iki anu Kalau aku mah kangen sama Mbak Miang narok di sini-sini gitu. jan-jan Mami. Cus. nganti. Mama. Aku saja nuriani. Alayu. Aku sujono. Oleh mangan karo lawan. Nyusu Sukowati. Apa Mas Bejo lagi? Siji-siji kene nah. Kene nah. Aponge. Paji. Om Bejo melapat sini Om Bejo. Mangga Bu Haji. Apa Pak? Lali
Dik. Bablas kan ninggal katresnan. Om Bejo sama Pak Pelangganan Diadi. bapak kuwi. Monggo merapat ke sini. Janjane monggo. Joget bareng-bareng Bapak. Jancane kowe nengen gelagatmu saja liyati Alayu, alayu. iku sujono kowe kencang karo manusia Maju lancar penggilingan bakso cilengsi. Mas Bejo, Mas Adi, Ayo Mas Bejo. Alhamdulillah tabarakallah. juragan gilingan bakso maju lancar. Mantep sembah Oke. Nangis sajroning atiku. nalika sliramu ninggalku Apa sliramu dak rasa. aku kudu sapa karo sapa suwun menyolat wengi muga-muga Gusti ngijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya iki Sukawati, Sukawati, Sukawati kaya oye. Sukawati, Sukawati, Sukawati pancen sajose. Tung gentak gentung. Monggo Om Bejo. Ojo lali bawalengku Ukemono remas janji-janjimu Aku tansah satu. Anteni nganti Mas Bejo maju lancar. Bakso Sukawati. Iya, iya. Mas
Siska, Malam. malam hari ini duitnya bapak yang diberangkas dihabisin semua. Besok nyetak Ya, lagi. siap. 2026 nyetak lagi. Pengeluaran terbaru. Bablasnya apa niki, Bos? Oh bejo bablasne napa? Kedanan apa napa? Kabeh penak kok emosi yo penak, rojek yo penak. Lah, Emosi, oke. Bapaknya nanti film sih kena bangke emosi ninggal katresnan lali janjine sak jam pokoknya iki. Nanggone Mas Bejo sak jam. Lah elok tenan kok. Oh, Bablas ke emosi ya. ojo lali. Monggo Pak. Ojo lali bawalengku. Emosi spesial kagem keluarga besar Bakso Suko Wati Cikeas Pak
mumpung wong bejo masih di sini, lagu ini apa mau megang mic, Dek? Monggo.